paribasane balong pakel mbok aja sok kumudu senang alo kurang trep mungguing serawungan raprayoga dumati ini jarwana kolir saumpama luwe becik kuyap rukun among rasa angliyak sesangkaan balung pakel ala-ala ose golane nduk yo mak yo yo ya yo gawe sam kamulat busana tira sutra emojarno lelanya kusan ongke manis sondera ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga anggayo kasarasan brentosane wolan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan putih luhur pranyata makarya sasanti rahayu olahraga rahayu kulan kuda tulung agung saiki banyune mili mangidul pranyata wis serena kalau besok ang lilir tekan sawain mesti kelapawatune biyen keren rawa saiki dadi kutha iya
ya. Ya, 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 I. Ulat rengut hatiku mangayun-ayun hingeri nolan wangi mongkat tante lenging ati. Jarwa sarpa wong manis katon malela tatan bisa nendra tapi ing buka Ya. mung tansah ngalamun Ya. ngelingono yen murung tak antinatya adya acur mloko mulojo seneng ngalamun. Yo, yo. Ayo goyange goyange ah I, ah Ah, ya. Waya esuk jagone keluro rame swarane pating kemrucuk aduh senange sedulur tani beberengan kudu nandur pari srengenge nyunar wulan parane manuk ing ngoceh ana wit-witan pating jumuwit senang atine katon nasiwi dunya seisine. Keplok alok mulat muji wate tarling resno nendang ambek sopacake kandas luas ing sak solahe nyoto lamun rang semake miwir campur tanjak kudo tumapak ing padha nutpi rama pancen dasar wasis angati busana ami kuwi luhuring budaya. Iya, ah, iya, ah, iya, ah.
tebet ike prasetya iku tiket tenyawiji penting akal keluar bebrayan aja mongkar peluang pribadi kanca anindakno kelima setya kanca anindakno kelima Pancasila nyata dadi dasaring negara sinebut ike prasetya iku tiket wiji penting naka peluang bebrayan aja mongkar peluang pribadi kanca anindakno kelima setya kanca anindakno kelima Pancasila nyata dadi dasaring negara ya hai Golane ya yo lamun dagang katulu hamranani yen semake kalbu gumular wujudeng kutha Tulung aku nyata terus tinata subur lan makmur bumine hangrembaga seni kabudayane papan wisata kang asri tulung aku nyata jiwane ayam tentram mulya lan tinata tulung aku tansaya kuncara ayam tentram mulya lan tinata tulung agung sansaya rambaka sing klambi abang re sawo kreta ya nggih gletak tenan gletak tenan heeh gletak ro saking mantine lambemu ya ngono iya ya arum ya gletak sik diombeni apa ora iki kira kaya ngelak apa ndak ndak usah ya lek dilanjut ya
Gandung kondorio gandung manuke apa manuk podang pencoam mupapa gedang aja mencok klambi abang mencok sing tukang ngendang re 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 sawo gletak aduh ya kok gletak neh lho Dan mandi lo lambemu. Dong, kan yen mandi tak garap-garap biyen. Heeh. Ya kersane ngalah lho ya nduk ya. Ya kok ora enek sing nyeluk. Ah iya. Apa? Langsung ya. Ya. Turi putih. Neke penagem turi putih ditandur neke penagem celeret tiba nyamplung ketundung kambange apa mbak kira kambange apa Kembang kantil kembang kanten kantil anyar tiara bedil dor kembang kantil kanten anyar tiara bedil numpak jaran-jarane njundil kepleset pikiran dhewe mbok kira kembange apa kembang uwi macan galak matune bengi makune bengi apa kembang uwi kembang uwi macan galak bengi terus kurang karong ngenteni sepine wong Ngono ya. mbok kira kembange apa